Nduk Lintang langsung aturan jumeneng. Halo. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu ugi Nduk. Nggih. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Sehat, alhamdulillah. Kok kalian lu rodo-rodone disawang-sawang majune gede malah majune mincis-mincis temen. Mila to Mas? Pripun? Terus pundi maksudnya? Majune rodok sansaya maju-maju kok katingal tambah wayu ngono kuwi. Alhamdulillah, matur nuwun nuwun sanget. Yo. Nduk. Nggih. Jenengan nganu lho. Waduh, Jan. Nyokon karo ngadeg. Alah, Jan. Apa nyoran diledek ya? Aduh, anu wis tua malah kon ngadeg. Alah, Jan. Mlaku bae ketimik teh. Ora sak gembrungsung kowe pada cemburutu apa kepriwe lah. Jan. Bahasa napa to niku, Mas? Pripun? Bahasa apa? Iki bahasane wong Cilacap po. Oh, nggih. Bahasane wong ngapak. Oh. Walah cembulake rame ya, Nduk. Oh, Jan, yo. Monggo ndung ngaturaken salam-salam rumiyin nderek dedonga wonten keluarga besar Bobo Irawan. Bapak Camat nggih. Nggih, kaleres niki luar biasa. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu para tamu undangan ingkang sami rawuh ing dalu menika. Nggih, menika sepindah kula nderek napa niki? Sarengan kanca-kanca saking Karawitan Swarga Loka. Nggih, kaleres. Alhamdulillah dalu sakmenika saged sowan. Sowan dhateng dalemipun Bapak Dwi Irawan Sukma. Kalian Ibu Sri Utami. Kaleres sajatipun inggih menika walimatul kitan nggih leres. Monggo mbok ajeng kitan adik sinten? Narantaka. Oh, adik Narantaka nggih. Kaisar Kansa Sukma. Halo. Udah sembuh, Dek. Sampun, alhamdulillah. Mbok ajeng nderek dedonga sawetawis dumateng. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Sehat walafiat. Amin. Cepat diraih cita-citanya ya. Amin amin. Ayo Nduk kene Nduk. Oh, naik sini. Minggah. Nah. Pripun? Tambahkan. Rodo teng inggil mawon nggih Nduk? Oh, teng inggil mawon. Nggih, ben ketinggal sedaya. Nah, ayo Mamas nggih. Sini naik. Naik. Kali Mbak Lintang. Nah, Kelas wis dhuwur yang ngisor bae. Kelas berapa? 5. Kelas 5. Sekolah di mana? Al-Irsyad Al-Islamiyah. SMP? SD? SD pundi? Purwokerto. Purwokerto, Om. Luar biasa. Moga-moga menjadi anak yang tambah pintar. Amin, di tambah bangku pintar. pendidikannya kelas pinten wow? Kelas 5 ya? Kelas 5, luar biasa. Luar biasa. Niki Nduk Lintang, kula wau sampun katimbalan kali Bobo Irawan. Niki panjenengan niki ken beksan bawa sawetawis. Oh nggih. Terus makin niki saking Mamas Narantaka. Ugi mbok ajeng mundhut lagu yo. Mau request lagu kamu? Mau? Apa lagu? Napa? Mbak Lintang mungkin nyekar. Napa? Oh terserah mawon, derek mawon. Monggo Bapak Irawan badhe ngersakaken lagu menapa Bapak? Baworin, bawone napa niki, Pak? Oh terserah mawon. Oh, terserah Nduk Lintang mawon. Nggih. Monggo. Nggih, niki wau dalu menika napa dirawuhi Bapak Bupati? Oh nggih, kaleres niki saking Bapak Bupati Banyumas. Oh nggih, Alhamdulillah. ngaturaken wilujeng rawuh Yo, sugeng dalu ngaturaken Bapak sugeng Bupati. pilenggahan ugi. Pokoke niki sedaya para tamu undangan ingkang sampun pilenggahan ugi ngaturaken sugeng pilenggahan sugeng hamil sani. Nggih. Bawane monggo Nduk, napa Nduk? Bawane gelo mawon nggih. Gelo. Gelo.
Nah, yo. Mikir ada di banternya ya mas. Oh. Unggahna ngono kuwi yo. Nggih, unggahna. Nah, unggahna nganggone A, nek kene Ah, ngapak nggih. kok. Ngapak. Awakmu siki dadi wong ngapak. Belajar ana sik mas. Yo wis ora apa-apa, tenang bae. Acara popo, siki A. Nggih, Ora nderek apa-apa. ajar nggih. Yo, jeduk. Bone. Ning ngendi nggonku goleki Dan ora sia-sia, aduh tekan eneh. senadyan nadehani barang. Mas, Pripun, Nduk? dalu menika ugi dirawuhaken kalian Sinten? sedulur Kopendes nggih. Oh nggih, niki luar biasa dalu samenika sinekuyung. Niki luar biasa saking luar biasa komunitas. sangat. Nggih, Yo. komunitas Kopendes. Niki kata nggih. sangat niki wonten Kopendes, Kotoma, terus Bima Suci, Oh, Bima kata Sakti. nggih, Mas. Yo, niki kata Oh, banget. nggih, ngaturaken Lalu ki sugeng dalu. samenika ugi di dokumentasi saran kanca-kanca saking Saking? DS. Napa? CS Salinda. Oh, Salinda. Salinda. Oh. Salinda Oh, 797. 797. Wah, luar Live biasa. streaming ya, Mas. Nggih, kalaras sak mangke sing dereng nimbali dereng ningali panjenengan sak mangke saged dibuka wonten ing channel Salinda. Nggih, monggo jangan lupa 797. di-subscribe juga nggih. Hah, kalaras. Yo, Nduk. Mugi-mugi niki kagem sedulur Kopendes nggih, Om. Nggih, kalaras. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Bapak, Amin. Ibu. Amin, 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 amin. Tambah solid, guyub Amin. rukun sedayanipun, barokah sedayanipun. Amin. Pokoknya tambah jaya Lah nggih, selalu. wau ngajak foto teng mriku. Waduh, luar biasa. Antri-antri. Pantes apal loh. Yo. Amung nuruti atine barang temu kowe lunga pancen wis ra tresno kaya ngene lelakonku ninggal aku gawe kalajengaken langgamipun nggih Mas. Nggih, monggo. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen
Ya, makin rindu. Niki kula wau pesenane saking Terus Bapak pundi? Irawan niki pesenane Terus pundi, Bapak? ngantos Bapak Bupati niki rawuh. Oh, nggih. Oh, ngono. Tanggung jawab niki panjenengan. Kula. Nggih. Kula malih. Ya nggih. Menawi Niku. wonten request, Nah, niki. Bapak. Kalian nunggu Pak Bupati rawuh. Oh, nggih. Niki pun perjalanan maupun sampai Banyumas. Oh, nggih. Ya dela maning paling 2 menit tekan. Oh, kalih menit dudu Ya, nggih. paling mau tambah ya selawe apa 10 menit iku. Ora apa. Nggih, jenengan badhe ngersakaken tembang napa duet, Bapak? Aku ora iso nyanyi suarane entong. Lho mila to. Iya. Tapi Oh, iya. jenengan remen lagu-lagu ngoten nggih. Yes, ninggal katresnan, Ninggal katresnan. Oh, nggih. Kalau kanten Pak Bupati. Iya. Ya, pengapurane anggere salaman yang kene bae mengko ya. Kowe matur nuwun rahipun sedaya Pak. Matur Mohon nambah monggo. nuwun sanget nggih. Ya. Monggo. Labuh jam 10 ora apa-apa Mas Imam. Samboyone coyo yo. Labas gelo Mas. Oh, bablas gelo malih, gelo malih. Bablas gelo. Iya. Langsung, Mas. Ora apa-apa, labuh jam 11 ya kena bae. Mboten napa-napa nggih, Pak. Wis tak bayar lunas. Lah nggih wis dilunasi lho, Mas. Ayo. Ora apa-apa, sementing seneng semangat. Gayeng sangat nggih, Pak. Iya. Nggih. Pancen monggo. malam ini nanggap wayang nggo menghibur masyarakat. Lah nggih, laras sangat. Iya. Surga lokal. Ada Bapak Irawan. Bareng saiki katon Aku ora bakal ngelamboni. Oh, Bapak Bupati Nembe Rawuh. Selamat datang Sugeng Pak rawuh, Bupati. Bapak. Ya wis Nggih. kana dilanjut nang wenyang Pak. Oh nggih, matur nuwun nuwun Bapak Irawan. Hati-hati, Pak. Kaya ngene lelakonku. Yen apa kon gagah yen pancen ditinggalan aku salah Nggih, terima kasih, Waduh, Mas. luar biasa. Luar biasa, elok tenan nggih.
Yo, niki ugi ngaturaken syukur rawuh kagem Bapak Ngaturaken sugeng Bupati. rawuh kagem Bapak Bupati. Lalu ugi ngaturaken sugeng pilenggahan, sugeng lanjut. ngersakaken sedaya pasegadan. Niki kali dahariyin jere. Nggih. Yo, kali nunggu Pak Bupati dahar. Yo, on jaluk direncangi. Nggih, kali Kali Mbak sinten iki jenengan pilih mawon. Oh iya wis. Kali sinten, Nduk? Mbak, Saka sisi kilen. Mbak Genes mawon. Oh, Mbak Genes. Yo, Mbak Genes wis. Bintang tamune kok milih dewek lah. Lah napa duet kali jenengan, Om? Pripun Mas? Liwung. Lewong. Saking Bos Waluyo. Oh iya. Napa wuyung? Liwung. Oh, lewong. Yo, Nggih, ana nggih. liwung niki pamundutan saking Bos kula niki saking Bos Waluyo. Oh, saking Bapak Waloyo. Yo, nggih. niku piyantune niki loman banget. Loman. Luar biasa. Berarti Betul. niki mengke disawer no. Walau ora mau disawer tok lanjenengan. Ajeng nyuwun apa bakal dituruti. Oh, nggih. Saestu. Siap. Niki piyantune alah ya lu eman banget. Si bujang maning, Nduk. Oh, Tes si bujang nih. dereng gadah garwa. Dereng kok. Mila to? Wah. Purun mboten nek dipet dados garwa. Mboten. Waduh, ora gelem ya wis Bapak sabar. Suryane benten ngoten kados pun gadah garwa ngoten. Yo. Niki ajeng sing pundi Nduk? Mbak Genes mawon. Mbak Genes mawon. Yo Mbak Genes. Yo. Ora sak sepotan lah. Niki sami ta Hah? kalih kula alit nggih. Mas, Kawis nggih. Pripun? sami alite kalih kula. Nggih, upin-ipin iki, Mas. Kakang Oh, jambe sinigar lah ya. Iya, Ah. siji Si Mbak bosok. Ayune di Mbak Ayune. Napa? Mbak Ayune sing pundi niki? Ya, mbok ya sing dicap. Mbak Kayu napa to? Mbak Yu Mbak to? Yu. Oh, Mbak Yu. Oh, Mbak. Sing bener iki bahasa Panggil ngendi sih? Ngapunten lho Mas, lho kula mboten saged bahasa mriki. Ya bahasane ora umum Oke. rika lah. Mengko mungkin wangsule ampun teng mriku. Dateng pundi? Wangsule teng ngene kula mawon. Mungkin sinaune bahasa ngapak kok. Nggih. Wis beres oh, tenang bae. Siap. Iya. Lagune liwung nggih. Liwung. Liwung, Oke, oh, saking pamundutan Bapak. saking Bos Waluyo. Bapak Waloyo. Yuk, cok di laras lagune Liwung. Lagi Liwung juragane. Lagi lewong Bapak Betul. Waloyo. Tapi Liwung nek maring duit ora Liwung. Ayo ayo. Suara Paloma. Mbak Genes. Lina. Campur Sarinya Indonesia. Yuk. Bapak Waloyo. Badhe nderek duit, Pak. Alamat tenan. Rinten siang
Jan gayeng loh oke. Alah bocah kok kayaknya jan padaan tuh jan majunya Sehat Mas Apri. Alhamdulillah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken sugeng dalu niki Mas Apri kagem sedaya kemawon iki tamu-tamu saking Tambak Krawu. Yo. Nggih Pak Joko kali Mbak Fendi, Mbak Iin. Yo, sing panjenengan Terus sampun apal ya, Pak Lurah niku lho. Oh, Terus nggih. Pak Tirin. Nah, iya Pak Tirin no, yo. Dilupakan kok. Yo, aku suwe ora ketinggal lho. Terus SS. SS niku nopo? SS niku nopo? Apa ya Mas Ferry? Ayo ngono, ayo ngono. Lah nyokotine sedulur Selawase. Nah, kowe nyok lagi ngetes loh. Oh, lo lagi ngetes. Jane. Bang Yos Kirawu, Bang Yos sehat. Nah, terus Pak Lasimun. Yo, niki ugi teng sebelah Oh, nggih. awake dhewe ana saking Bapak Bupati. Yo, Nuwun sewu ngaturaken nggih Pak, Bu. sugeng pilenggahan. Hah? Nggih. Oh, nggih. Oh nggih, niki Sampun. langsung mawon. Oh, nggih. Oh nggih. Oh.
Seneng banget. Oh ya seneng yo yo. Oh, jago urung Oh kepengin. urung. Oh dereng ya Pak. Kujaku kan sampun kuwi ya sregep banget lah nek nyok. Oh nyene gubruk banget aku mana jagung seneng banget. Ana male jengkoke jane sih lah Jan. Ya ora maksudnya kan jare Pak Camat sampun Maksudnya setunggal lagu. Oh jiji. Yo dajak. Lagune niki ajeng ngaturaken. Iki enten pendotan Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Saking sinten, Nduk? Saking Pak Sunaryo. Pak Sunaryo. Saking Jepara nggih. Ngersakaken Jawa Timuran, Gerajakan Banyuwangian. Bos Udin ya rawuh kota. Betul. Pokoknya dalu niki sing nyengkuyung awake dhewe niki luar biasa. Wis pokoke. Tumplek-blek senajan dalu iki wayangan niki luar biasa kata. Pinten Mas? Wonten alah wis ora kena diitung kok. Nggih mangga kanca langsung mawon.
Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sada gones bicara